agung malah ramodot. Dot terus berapa kali ini iki? Ini batu repanan ya ora panen. Main game asik. Terus. Ya, terus. Info masih. Infone madang. Ya aku ora motot kok. Tempat apane. Laran ya aku wis nyemburetno kok. Wis tempat wae apane. Jemburet kaya udelmu kuwi, godhong kuwi ya. Lak mbok menawa dadi kok. Leren iki jam piro? Apa tunuk-tunuk rene neh? Wis nyelah kepe kuwi Lek. Milih kap yo apa kap? Nyemprot siket ngarep omah lho Lek. Endi suketmu sing 2 kelas kuwi? Iya. Sing Butane.